Omong-omongan apik-apik kok ngenekke belane lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Ya nek nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. Adake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, Ngopo? kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, kowe sing temandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, Ngopo? engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, Gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. SDM ki apa, Gong? susu telur madu. Sumber daya manusia. Sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100. Anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono, dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas. Ngono. Tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ah. Ora kleru kok.
Caedan. Pancen ket mbiyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Matur sembah nuwun. Kala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nolo Garing tak tumpu pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Nolo Garing tak tumpu pangestuku Tampanana. Nun nggih kula pundi jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nolo Garing tak tumpu pangestuku Tampanana ya Ring. Kula pundi jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tumpu. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Ya Petruk tak tumpu. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya terus tak tumpu. Tiba padha-padha ya Petruk nggih dipun sekecaken nggih sambil lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpu pangestuku Tampanana. Ndara Antarja kemareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Bagong tak tumpu pangestuku Tampanana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ah iya aku yo muni wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwanayantaka. Ora kitang sithik aku tau tati to udan, tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwanayantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwanayantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturiyayi Gatotkaca. Siwanayantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lehku ketemu karo para Pandhawa. Wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar kadung ngas kandanyo
renaning driya matur nuwun tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh. Wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka 7 dinten kepengker nek boten kleru nek boten 6 nggih 7 kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika winastan wahyu katentreman monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhaing kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala. Wis watake angkara budi Candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku kelakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak 3 to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndah nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kalih batin kula.
upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming Panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun bados ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya isa klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing ngangkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu, niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar bengiran Kerandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Siwanayantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu, aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa, lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel. Padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ing bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsana wong kang bakal mbebeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tatai nganti tetesing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak ki wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget to, Gong.
Wong Semar ki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe ki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos saiki. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ayo ora bawang kothong, kowe omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, Ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun, ampun disaruhi anakku lho Bagong ndak malah saya ndodrok. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, ujaring para kina sami nyebataken, pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna semore reseko balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Semar Badranaya datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina. Blegek kugek sadulita mel. Nala Gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Bagong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir iki semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompo. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala Gareng tak tompo pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala Gareng ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa. Pun kula lakonane.
Ndaropati bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Tru. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndaropati bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestuku tampanono, Bagong. Nggih, kula pundi sing paripe dayana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang kararjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa nggatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake. Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuluh sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa,
Biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, Ser. Sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal. Yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Okeo Brondodonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar rawani ngunek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ngajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sindaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng.
Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibingkem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono, mlebu ngomong kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun Mas. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki ning Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng Patih. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudhar duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak ndak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki.
Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono. Tang des. Dagel aku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kae dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong.
Ndara Antasena iki arep kek ngendi? Raine nggone. Bagong Kidan diret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Yo. Nggari ki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo Gong? Patih Sengkuni. Yang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing tomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semene terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiye glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ata, Tru. Tru. Iya. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, Bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara Gatotkaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, ora usah kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak, ora sida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budhal. Mboten nganggo gending to, Pak? So gending-gending apa? Lah nganggo gending-gendingan aku tak
nentremke ati ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kula nyuwun pamit nggih Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Jotos banting jotos ciwit pangeting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho Tru monggo. Pas ndol diel ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Banting ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok. Kono wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Kono wis sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasanten. Ngopo kok? Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku jara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu terlalu takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndarantasena. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep Satya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambimu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke bendane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Drusasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke.
rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus Mengsuk makuthok mlabu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusra nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Selamutar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti terus ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajae. Gus, Apa? pun teng ndero. Wis. Nek panas asine durep kowe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku yo. Nyuk dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Wedan mayat apa truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah ndak. Wah hebat. Wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe, Gong. Kowe, Gong. Saya Tru. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora.
Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Tro. Wes gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Tro. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ayo ngayojan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem jak mandeg sak nggon-nggon gelem nggih sampean iso nabung lho yo mengerti Petru tak kira nek melu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngasrupi awake Bagong dadi ampuh kula dang supi sih dang supi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu.